Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-arda firasyan was-samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kala hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati ibu kubu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya tercatat dados golongan umatipun kang angsal syafaatipun dunya sampai akhirat. Amin ya rabbal. Meskipun wulan mulude wis kliwat manjing Rabi Usani, tapi wong kene masih maksa muludan. Wis alhamdulillah. Muga-mugia kiyen ki tanda kula lan panjenengan sami banget remen marang Kanjeng Nabi. Karena muludan ya iku penting, ngaji iku penting, salat iku penting. Mung kadang-kadang wateke menusa iku sing penting kadang-kadang dicampur karo kepentingan. Ya, sembayang penting, puasa penting, wiridan penting. Mung wong iku gelem salat sembayang, salat wiridan bakal lagi duwe kepentingan. Iya, bakal beli dua kepentingan, puasane ya mari maning, wiridane ya mari maning. Jadi kula lan panjenengan sami ya lamun bisa kula lan panjenengan sami belajar memisahkan endi perkara penting, endi sing berbentuk kepentingan. Karena kula lan panjenengan sami banget penting belajar ilmune Allah Subhanahu wa ta'ala. Aja semangat bakal lagi duwe kepentingan ya wis puguh kuwen mah, bakal lagi duwe kepentingan ya sapa bae ga semangat ibu kubu be semangat yuk lihat lagi duwe kepentingan arep nyalon manding kayane mah. Iya kan ya menusa kabeh menusa watake model kaya ngono. Nah jamaning kuwi sipate ning alam dunya sifat akhirat, sembayang bae gelem salat sembayang bakal lagi duwe kepentingan. Ya makane Kanjeng Nabi manusia yang tidak punya kepentingan. Ya Kanjeng Nabi iku manusia kang ora duwe kepentingan. Maka nalikane wong wis mulai ora duwe kepentingan, maka blingara sesak, blingara dugal, blingara sewot, blingara nafsu. Kenapa? Karena uripe wis ora duwe kepentingan. Pentingnya sekedar nyampeaken apa saking Allah Subhanahu wa ta'ala, nurut srok beli ya wis. Ya, jadi bakal wong ora duwe kepentingan lah kadugal lah ka nafsu. Dadine dugal, dadine nafsu karena ada kepentingan.
Dadi niteni kula lan panjenengan sami amale ikhlas atawa boten titenana ana dugale beli, bahkan masih dugal berarti Anda masih menyembunyikan kepentingan. Ya iya, masa aja Kang Isrok nguruki santri selawas-lawas dong pede santri yang lawan dugal lah berarti ya kan masih dua kepentingan kira-kira sintak buruk ning kita ki ngawula bening kita ketika ngelawan ya berarti kan ya kan kita nih dugal lo kenapa karena kita masih punya kepentingan pada baik karo tangga gawe bagus karo tangga ya kan jaluk apa baik nya wah ya nu tangga ning ngelawan dugal beli tadi nih dugal. Ya kenapa? Karena ada kepentingan. Kepentingannya apa? Kira-kira kita gawe baik ning tanggane gawe baik ning kita. Lah maksudnya yen cang sih aja dua kepenginan mokonon. Sing penting kita gawe bagus karo tangga. Karena apa? Karena gawe bagus karo tangga iku perintahe Gusti Allah. Baka Gusti Allah kang merintahaken mesti sing tanggung jawab Gusti Allah. Baka Gusti Allah sing ngongkon kone sing bayar ya Gusti Allah. Dadi aja ngarep-ngarep bayaran sing sejene Gusti Allah. Engkone ruwet. Nah makane kula lan panjenengan sami prihal mengkondon iku dudu perkara kang gampang, makane kudu terus-terusan belajar. Aja mandek. Kenapa? Karena belaka beli belajar ya gadange beli bisa dugal besesek bekaro tangga kurang tiwas kita menjaluk apanya jaluk ceplik los jaluk bawang los iku dalan diracek ayo dugal beli serap ayo dugal beli dugal lo kenapa? Karena kebaikan kula lan panjenengan sami selama ini masih mengharapkan kepada yang lainnya, masih ngarep-ngarep sing sejene Gusti Allah. Maka nalikane kula lan panjenengan sami ya uripe masih bergantung kepada keinginan kehidupan, maka jaminane beli bakal seneng, beli bakal bahagia. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ning alam dunya kieu kanggo apa? Kanggo nggawa kula lan panjenengan sami kira-kira uripe bahagia awit dunia sampai akhirat. Makane kula berharap sing dadi wong Islam ki encang bahagia uripku. Ya, belajar bahagia. Loh, kenapa aja Kang? Ya karena ketika kula lan panjenengan sami njalanaken perintah Allah Subhanahu wa taala berarti kula lan panjenengan sami termasuk wong-wong kang taat maring Gusti. Terus ya sing taat iki coba tampilkan karena kita taat karo Gusti Allah akhirnya uripe kita iya bareng dikama angger taat karo Gusti Allah je blenak bae akhire wong sejene kila kasih gelem meluan dikaku bener beli iya wong sembayang bae enggal dina ngarsula bae pegel temen Gusti nggo mangan bae langka akhire sing beli sembayang beli gelem sembayang ya kenapa yang sembayang gak je blenak bae sih. Lah maksudnya ayo tunjukkan kalau ini kebaikan, kalau ini kebenaran. Orang yang melakukan kebaikan dan kebenaran itu mestinya menjadi orang yang berbahagia. Termasuk Ustadz Kiai ini ngedine arang wong pengen dadi kiai. Kenapa? Karena kiai nek glendenge ki blenak bae. Pokok jarang bisa mangan panggangan ayam kubakan wong tahlilan jarang. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Jadi ya kadang-kadang dan seringkali kula lan panjenengan sami justru orang-orang yang menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala uripe nggal dina ngenes bae. Malah kandhap karo pegawai negeri enak sira sing dadi pegawai negeri je penghasilannya jelas, gajiye jelas enggal bulan nerima gaji. Kita mah jeng nguruki bocah ku je bating siralah ka gaji
Jadi ya enak ning kono malah ngalem-ngalem sing dadi pegawai negeri. Loh, maksudnya lu bisa pegawai negeri kan gajine pasti. Gaji boleh pasti. Ya kan? Ya tapi jangan kita penghasilannya ora pasti dadi ustaz dadi kiai. Penghasilan boleh tidak pasti, tapi bakal rezeki sing Gusti Allah iku pasti. Ya, catat ki sira. Penghasilan boleh tidak pasti, tapi bakal rezeki mah pasti. Lu malah enak sing ora jelas enggal dina aulia. Sing jelas mung sawulan sepisan. Lah iya kan? Lah ya iya. Jadi bakal sing ora jelas mau bisa jadi penghasilannya unggal dina. Sing jelas mung sawulan sepisan. Ayo, jadi aluk jelas aluk ora jelas. Aluk jelas sebulan sepisan olie. Monggal dinane. Iya penghasilanku aluk sing jelas ta sing ora jelas. Lah sing ora jelas, mbak sing ora jelas masih ngendi bae bisa mancing. Mbak sing jelas mung-munge siji dalane. Ya, makane kula lan panjenengan sami Islam ikun didik kula lan panjenengan sami supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami bisa bahagia dunia sampai akhirat. Ya carane kula lan panjenengan sami ayo belajar keparak kalian Allah Subhanahu wa ta'ala nalikane kula lan panjenengan sami marak karo Gusti Allah yakin uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Kenapa uripe kula lan panjenengan sami sekian dadi kacau? Karena kula lan panjenengan sami mulai adoh karo Gusti Allah, sujud beli, sembayang beli, wiridan puasa ya. Akhirnya ngembule karo pemikiran manusia umum bahwa sing arane bahagia ku bakal umai gedong, mobile bagus. Oh ya benar. Lah ya tapi ya Surabaya titenan sing umai gedong mobile bagus endi keruduk wong nangis beli kira-kira. Ya durung lawas ora kana umpok kuat beti keruduk kok. Kolam renangnya diadusi jame sing 11 miliar katelengan. Ayo mungkin beli umai dikasih laka apa terus digeruduk mengkonon. Makanya wis melarat bae bari aja digeruduk-geruduk. Loh kenapa? Karena kula lan panjenengan sami belajare bahagia iku bakal segala-gala duwe. Jare sapa? Loh, buktine ora duwe apa-apa angger bisa ngakak-ngakak sebengikin ki. Ayo, iya jare sing ngarane bahagia kudu akeh dunyane. Buktine ternyata ora duwe apa-apa masih bisa gemuyu, masih bisa bahagia. Jadi bahagiaku ana beli urusannya karo harta benda. Lah, kang harta benda pirang-pirang mbak wong ning rumah sakit bae memang sebahagia hasrok. Loh makane kula lan panjenengan sami Islam didik kula lan panjenengan sami untuk apa? Untuk bisa berbahagia dengan hal-hal yang sederhana. Nah makane kenapa akeh wong gawe maksiat? Karena ndelenge wong maksiat ku enak bae uripe ku. Halo. Iya beli enjoy banget kah kader ngorongok tembangan bayi tiga ya. Lah kenapa mereka yang melakukan kemaksiatan bisa berbahagia dengan kemaksiatannya? Sampean sing lakoni ibadah malah ngeluh bae enggal dina. Ayo suruh kenapa sing nana bahagia dikasih ilow enggal dina ngrunek bae. Loh, maksudnya ya Kang supaya bagaimana orang ini bisa tertarik untuk mengikuti ajaran agama Allah Subhanahu wa taala ketika orang yang menjalankannya kehidupannya selalu dalam kondisi
sengsara. Akhirnya langka wong tua sing cita-cita anake mondok. Kenapa? Karena ruwet banget ning pondok. Sing anu lah beginilah, sing akeh kudise lah, ya mangane beli teratur, kurang ini, kurang itu. Halo? Iya beli. Ngangka wong tua sing bercita-cita anaknya kira-kira besok gede anaknya kita kira-kira dadi santri, dadi ustad, dadi kiai. Anak sing makonon lah kak bengene anaknya dadi pegawai negeri, dadi polisi, dadi abri. Halo? Lah ya iya. Lah maksudnya ya kan polisi mau uli gaji, pegawai uli gaji. Lah gaji manggal bulan, bakal kiai, bakal us model kayak kita manggal dina olieku. Lah makan lamun kiyengan singa Depok gak kalau ukurane so. Lihat singa Depok pindho mung esuk karo awan. Kita bisa tak jejer nenem sedina sewengi. Lah ya iya, yaitu orang yang penghasilannya tidak jelas. Makanya kena ngapalah ka wong cita-cita pengen dadi kiai dadi ustaz. Karena melihat yang ada iku uripe blenak bae enggal dina ngelu bae mangan enak kepokokan wong matang puluh. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Lah Kanjeng Nabi datang itu untuk menjadikan umatnya bahagia, bukan urusan harta, bukan urusan benda. Lah kenapa? Ya delengen Kanjeng Nabi ne dhewek duwe apa? Sengsara selawas-lawas. Apa prangsane bakal dadi wong bener ku dalane ditaburi kembang terus jelek. Perjuangannya Kanjeng Nabi subhanallah dibanding kiai zaman sekin lah kapapane perjuangannya Kanjeng Nabi lahir dalam kondisi yatim lah kabapane, iya kan? Begitulah kabapane jebral lahir ning alam dunia diurusi mboke beli suwe keburu ninggal mboke akhirnya pindah diopeni ning bapak tuane ora lawas bapak tuane ninggal dunya akhirnya digawa mamange kongkon angon wedus pisan. Bayang loh, ya kan kongkon angon wedus Kanjeng Nabi. Itu justru kesengsaraan itulah yang mendidik manusia itu dewasa. Justru dengan dimanja akhirnya anak butuh gula lan panjenengan sami beli bisa mikir. Kenapa? Karena segala-gala disediakan kabeh. Nah makanya titena anak serok baka anak ceplik cukule ning pawon suwe matine bocah kanka. Serok betitena anak ceplik cukul ning pawon ka. Mangsa mati-mati ya bakal beli dibabat makan. Benar? Dia kenapa? Karena dia terbiasa hidup mandiri, lumur pangan dewek, bertahan dewek. Ketimbang ceplik sing ana ning sawah sing disediakaken oriane disemprot diopeni gelis bodare ceplik kun. Ya kenapa ceplik sing pawon beli mati-mati? Karena dia mampu bertahan di dalam kehidupan karena digencet dengan kesengsaraan. Manusia hebat itu adalah ketika ditempa dengan kesengsaraan di dalam kehidupan. Begitulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka ketika meluan ning Kanjeng Nabi aja nganggo kengelan. Ya tapi jakang wong bener ku jek uripe kengelan banget. Terus apa prangsane bakal dadi wong jahat beli kengelan? Pada baik kaderga. Pada baik sok. Apa prangsane bakal dadi wong jahat beli kengelan? Masih kengelan gak kan? Kita mah apa tengah yang wong tahajud tinggal tangi banyu wudu mancing ngumah. Lah terus ya kan kita kan kudu tangi boya bengi. Iya, ari maling ayam beli kudu tangi. Ayo serap, maling ayam tangi bengi beli. Apa di kamu wong tahajud tangi bengi banyu wudu mancing ngumah gelar sajadah ngadep Allahu Akbar. Bahkan maling ayam muter wak meng Tegal Girang nglateni kandang sing mlongo endek sapa. Ayo bener beli. Begitu ndeleng anak kandang mlongo majikane masih melek, ayo langsung nyolong apa ngenteni dikit. Ngenteni delengen dodoke ning sor gedang dirubung lamuk ya atis ya blenak ya sengsara.
semangat bae bocah kinggal bengi tangi bengine ndetu mantek du karo maling ayam pisan dikak iku sing tahajud nembe seminggu bubaran dikak wis gaji tahajud apa jangan melarat baik segitu aku tiwas tangi bengi atis kacak kocok ya iya tak sebut illallah waya panen gabu kabeh makanya gula lampal jadagan sami dilatih maksudnya orang yang melakukan kebaikan itu sengsara terus apa bakal melakukan kejahatan itu tidak sengsara sama juga ambian jadi ketua jamiah dikandakakan ning anggota apa bakal jadi ketua maling beli dikandakakan pada baik kok sih bagian beli adil jak kita sing jengak cenguk mengoli 30 justru lah sama jadi ketua jamiah di kandak akono tempo ketua jamiah kin maje patungan bae jusirah iya anu ora ya iya akhirnya sing dadi ketua jamiah kan mendel ya weteng ki medial ora wah bocah ku je bangor tiwas kita berjuang kanggo jamiahan supaya maju anu kieu anu dirasani wis kita mamarian yo jamiah apa ori gampang bungkes mah ngan aja melang loh iya tapi jika ngomongannya pedes biasa sampeyan dadi ketua apa baik anggerana sing bener ya kader angger kuniku menusan apa sejam iya ngomongnya beli kabeh beli ana sing sedepe ana sing manise ana sing sepet ya omongan ora lah ya iya ana sing pedes kayak ceplik benar lah terus ya kari digerus be bari sedep Mas Rok sampeyan ilok beli mangan lodek ilok mangan lodek weru lodek nah lodek kadadine sedep nang digerus dikakan serok kacange serok remucune serok gulane serok ceplike gerus grutu ya kan sing pedas ceplik sing manis gula begitu dikembul dadi siji ternyata sedep juga omongan yang wong keserok bakal pinter ngerus mah sedep wah yakin ini kan omongannya wong jadi meti siji ya pegel kupingnya kok omongannya tangga gurih majarnya kayak kacang hari omongannya tangga arek ngemanis ora kayak gula ada arep utang sih ora iya hari omongannya tangga lor kok si pedes beli kira-kira lah terus ya serok kan nyaca kamangan lodek aja digerus ceplike dikit kerutuk entas kun terus kacang kayaknya enak beli wah lah makanya bisa nih enak karena di makanya sing pinter ngerus omongan yang wong bakal durung bisa belajar ning kuwu tukang gerusi omongan ning wong kiwa dia kenapa karena bakal jadi kuwu beli bisa ngerus omongan rungsing nuruti pengenane masyarakat kini pengen dicor kini bloli karange riang jelebakin mah los dicor mah tapi bayaran lah langgo dalan bae kudu dibayari coba bayangin yang bini cekang karange kita entok angel bakal kandane karo wong ora cerdas gitu lo karang kita entok karang entok gara-gara ku nanjak on lah ya lamun di karang ning jero ya duwe tanah ning jero karang lah kadalane payu pira paling gak setengah ton benar ana 10 bata bu begitu setengah ton ya mengoli 5 ton kan tapi begitu dibayari kena 3 bata ya jadi kari pira pitung bata karena digeriling dalan sih ora akhirnya karangnya ning ngarep kan ning guri ning ngarep nanjak beli regane nanjak seton dadi pira 7 ton larang di yang ora cerdas iku jendas ya yang pengennya tukaran baikku jejongan
Nama makane kula lan panjenengan sami belajar apa Kang? Belajar ngerus omongan di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Sing endi cek Kang mimitane? Yo dimimiti saking sejarah ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejarah kang diwaca ning kula lan panjenengan sami wong Indramayu Indonesia, khususnya bagian wilayah Tegal Girang, setiap kali malam Jumat selalu membaca sejarah ini. Tuh, sejarah iya. Sejarah apa? Sejarah atau manakibe Kanjeng Nabi. Ini bari aja pertanyaan maning apa aja Kang kening kene jeung Tegal Girang ku akeh wong waca manakibe Syekh Abdul Qadir. Kenapa manakibe Kanjeng Nabi ora ilok diwaca? Orang ngerti berarti. Manakibnya Kanjeng Nabi, manakibnya Kanjeng Nabi tinggal sore Jumat diwaca. Ngapa? Maulid berjanji ku manakib. Tuh, manakib itu adalah sejarah seseorang. Jare bahasa kene biografi. Siapa? Syekh Abdul Qadir. Oh, anaknya kiyen, bapaknya arane kiyen, lagi cilike, lahir wis mulai puasa sampai tekang gede. Ya kan konon ceritanya manakibku. Ya, waya ke guru mangkat ke guru ning tengah-tengah dalan diadang ning perampok. Ya, sampai tekang ngaji terus wiridan, sawise wiridan terus dadi wali. Kuwen arane manakib. Ari berjanji itu adalah manakibe Kanjeng Nabi. Cerita sing awit awal, sing awit Kanjeng Nabi masih dadi Nur Muhammad, pindah meng Adam meng Idris meng Nuh meng Hud, ya kan? Hud mudun maning meng Ibrahim meng Ismail mudun sampai tekang Adnan mudun sampai Sayyid Abdullah. Sing Abdullah nembe pindah menggua garbane Siti Aminah. Makanya ning kono dijelasaken naqalahu ila maqarihi min sadaqati Aminataz Zuhriyah naqalahu isun minda Gusti Allahu ing nure Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila maqarrihi ning panggonan kang tetep ning ndi Sadaqatu Aminah wadae wong wadon kang arane Siti Aminah Az-Zuhriyah yang berkebangsaan Zuhriyah wa khasahal qaribul mujibu bi antakuna ummal li Mustafa. Allah pilih Siti Aminah untuk menjadi ibunya manusia pilihan dalam kehidupan dunia. Maka pindah Nur Muhammad sing Sayyid Abdullah meng Siti Aminah. Kapan jekang pindahe? Diperkirakan pindahe Nur iku ning bulan Rajab. Jadi Nur ya Kanjeng Nabi sing Sayyid Abdullah meng Aminah pindah iku ning bulan Rajab. Rawa, Puasa, Sawal, Kapit, Rayagung, Sura, Bala, Mulut, jejak sanga. Jebra lahir bulan Rabiul Awal, sangang bulan sawise pindah. Yo ketenger Pak hari Nabi membeli kaya Dika dua anak pertama pindai bulan apa? Orang beru kembul dina apa bul? Yang memang orang niat orang apa Dika magawe anakku. Niatnya galuru enak akhirnya jadi anakku. Lah Kanjeng Nabi jelas pindah Nur Muhammad sing Sayyid Abdullah meng Siti Aminah ikut diperkirakan bulan Rajab pertengahan. Ya kan sampai bulan Rabiul Awal sangang wulan. Loh, lah Kanjeng Nabi ning jero kandungan sangang wulan umum karo menusa. Pada 40 dina. Loh, lah bakal Kanjeng Nabi ngitungnya per 40 hari. Ya, inna ahadakum fi butuni ummahatikum yujma'u khalqukum fi butuni ummahatikum arba'ina yawman nutfatan summa takuna 'alaqatan misla dzalik summa takuna mudghatan misla dzalik. Kanjeng Nabi kan konon hadis bahwa manusia ning kandungane sembok zaman 40 dina masih dadi nutfah. Engkau 40 dina kedua rubah wujud dari alaqah. Dari alaqah 40 hari kemudian Daud jadi mudghah. Begitu jadi mudghah nembe ditiupkan roh Allah Subhanahu wa taala. Jadi 40 dina.
40 dina ping telu berarti pira? 120 dina. Bakal 120 dina ku pirang bulan? 4 bulan. Makane kan ning kene acara ngupat. Dari mana dalilnya? Cak nggon ta dalil kieu supaya weruh 4 bulan itu ditiupkannya roh. Dasarnya hadis Kanjeng Nabi 40 dina nutfah, 40 dina alaqah, 40 dina mudghah. Kemudian Allah tiupkan roh di dalam mudghah tadi. Akhirnya mulai bulan 4 itu ada kehidupan. Jadi janin punya kehidupan setelah 120 hari. Ari memitu jekang tambahi maning sawise ana roh maka cukul balung. Iya kan? Wa khalaqnal 'idham. Pirang dina proses pembalungan 40 dina. Ya, sawise balung fakasaunal 'idhamal lahma. Terus balung mau jare Gusti Allah tak tutupi karo daging. Pirang dina 40 dina. 40 dina nutfah, 40 dina alaqah, 40 dina mudghah, 40 dina balung, 40 dina daging, 40 ping 5 200 dina. Bakal 200 dina ku pirang wulan? 7 wulan. Makane gawe acara memitu. Ao bae dikemakin. Lho nek wong tua kula lan panjenengan sami kudu manusa sembarangan. Ya, dia melakukan itu berdasarkan ilmu yang mereka pelajari di dalam kehidupan, terutama ilmu nipun Allah Subhanahu wa taala. Dari hadis-hadis Nabi lan kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Maka ana dasare. Loh, yang bocah sekian ngaji beli apa beli bisa nyala-nyalakaken membung. Loh kenapa? Karena kehidupan itu ada perubahan. Teknologi juga ada perubahan. Bengen wong Tegal Girang bakal ngolah sawah nganggone beluku. Sekian masih ana beli. Ngelaka ganti kolektor. Benar? Benar. Maka suguhane gasejen bengen makuduana tumpeng panggang ayam sekian ya kuduana solar. Pada beli suguhane? Pada, cuma jenisnya berbeda. Kenapa? Karena teknologinya berbeda. Sedurunge ana weluku hanya sekedar nganggo pacul. Bayangin sehektar gegaleng dewekan pragat tenagane sapa. Lu wong bengen duwe batur bangsane jin setan merkayangan dadi golongan cicilimin kendel bogane kedundang encang ngemene ya rewang anak kita. Ya kita gelem ngrewangi. Napa? Ya wis kita menjaluk padu bakaran boleh. Akhirnya digawe-kaken bakaran boleh deh. Yang maje serutu bae, akhirnya geletak serutune. Hari kita maje pengene kok apa? Gedang kluthuk, geletak gedang kluthuk. Kanggo sapa? Kanggo sing rerewang kunku. Beli mancing akalirane sing beli mancing ku yo ngaten. Loh, itu menyembah setan di sing disembah. Kenapa? Karena suguhan dalam kehidupan masyarakat Indramayu adalah sebuah keniscayaan. Baka acara pengen sukses maka suguhane kudu jejeg jelas. Serok gawe acara muludan laka suguhan acan apa beli mengkel sih menggawene. Karena makane gruduk tenda teka ika suguhane serok wedange serok rengginange ana pira wonge ditung udude gletak son teka sugui apa biasane iya kan deleng tukang sone masih nom berarti surya udude kelimang bungkus ta gletak iya kan berase 10 kilo ono terus termose kopine adem beli son sisteme serok teka-teka lah ka udud lah ka kopi bakal beli diunyar-unyar bae serok ukurane ke. Jadi itu suguhan kudu urusan jin setan dulu iya. Kenapa? Karena wong tua kula lan panjenengan sami ya bisa bebaturan karo rombongan mekonon.
Loh, karo jin je Kang. Jin bakal wis taluk ning manusia nurut dikongkon mendi bae. Duh, aja maning kuning kene bengen ning jero pondok pesantren. Dadi ning salah sawijine pesantren ning Indonesia, anak kiyaine sing tapah pengen ndadekaken santrine ki cerdas-cerdas. Akhire kiai napai santri, tirakat kanggo santri, kiai bengen kun. Embu kiai kin mah pada tirakat beli Kang. Ya kiai bengen bakas santri ini goblok-goblok panas wak jejaluk ning Gusti Allah. Ya Allah kula nyuwun kira-kira santri ini kula cerdas manfaat uripe, maka anak-anak kula lan panjenengan sami ning pondok bersyukur. Kenapa? Karena pondok-pondok kiai ini pada tapan dongakaken santri. Dosen ana sing dongakaken mahasiswa. Laka. Serok ana beli ning keilmuan perdosenan keguruan. Ya kan sing bakas siswane beli cerdas terus ngerasa salah langka. Tapi bakal kiai kalau santri-santrinya tidak bermanfaat ibarat ya tetesan kita durung bisa netesakan, berarti masih ayam basang kita. Makanya santri wa kiai bengen temenan napai santri kira-kira ilmune manfaat. Papae kiai bengen wis mangane ya beli kaya puasane dika wa. Dika mah puasa ku setengah balas dendam. Awan mau beli mangan apa-apa waya sore ku wis dijejer kolak gorengan. Iya, wis pokoke ana wong dagang apa bedian tok ini. Iya, ombe jejer ning meja. Kiai tapa. Puasane bukae nganggo pala kependem. Pala kependem apa maning dikemangil kakanda karo wong pala kuwowoan kependem kuning jero lemah. Boleh. Terus ganyong. Iya kun arane pala kependem, mbak kepala gumantung berarti sing bating grantung, rombongane pelem jeruk, arane pala gumantung. Mbak kepala kesempar ya sing kesempar-sempar rombongane semangka, walu, bonteng, angel dikama wong dermayu kayongan ka. Kunku bahasa harian kunku pala kesempar, pala gumantung, pala kependem bareng kiai kuon puasane mangan pala kependem. Ganyong dudu, boleh dudu. Apa jekang sing dipangan? Sing dipangan uwi. Iya, sedina setetek kecilik wah beli kaya tetekane dika kok si dal bae setengah. Ya orang mangan segaya wareg gua meledreh kok si wine semono mah. Lah iya wine ya setetek semene paling. Ya kan dadi bakas sore ku nyediakaken ku sekalian go sahur. Dadi nggodhog ku loro, siji nggo buka, siji nggo sahur. Dinamani nggodhog maning siji nggo buka, siji nggo sahur. Bareng salah sawijining dina waya sahur uwine langka. Waya sahur uwine langka. Kiai mikir siapa sing jokot uwine kita kok. Apa santri beli mungkin lah kageladak lidi gemene. Ya terus santri mangsa kieu ngalah mangani uwi sing semono. Dina maning puasa maning wayahe sahur maning pos. Ya akhirnya kiai mau niteni siapa sing jokot. Akhirnya tengah yang wengi kiai wiridan diadepi bari ndeleng mono. Siapa sing jokot? Ternyata gede dhuwur ireng. Lapa jin sing nyolong uwine kiai. Jin apa aja Kang? Kok gede ireng ku biasane genderuwo. Genderuwo nyolongi uwi waktu kuon sedina. Berarti bocakin kok titeni sukiki maning sukiki ne angger kuon. Akhirnya kiai mau berinisiatif awas kenang sira. Akhirnya kiai sing dimasak duduk uwi bae. Ngapa sing digodhog gadung uman jekini genderuwo ki. Yang gal sahur uwine kita hilang. Akhirnya sing digodhog gadung. Weru gadung. Ya kayak uwi maning ora kanda gadung kah.
Iya, mung dabok ora bakal mangan kun. Akhire uwi diusup namene gadung disuguhaken lebakan. Iku begitu tengah yang wengi teka bocah kune ku klek celapu telek sapisan rupane gebes ora. Uwi apa model kayak kenen ki ora? Ya mung nangeli ora. Ya wis les prakat. Begitu prakat mangan gadung ngapa ya jamaning kun jin manusia be klenger mangan gadung kun jin akhirnya jin wa mabok blenger gara-gara mangan gadung dadi metu sing konon tes mangan gadung jin sloyogan sloyok bareng ning pesantren ya kan pesantren gebrak kabeh rajekku. Iya, ya wong babak makono ora mlaku gebli pajak dalaman sendiri gebrak manding. Ana sinulu ge sapa sirako. Oh iya bari mlaku selayak sloyok. Santri pondok ono geger. Ngapa? Ana jin mabok. Ya kon geger sepondok pesantren akhirnya gegere pondok pesantren santri sepuh laporan kiai ya jong anu kiai anak jin bu apa ngamuk kiai wah kiai ini terus paling gampangan gadung jin kinti ya kan akhirnya ngendi jong ana aja kiai wis ning tekang asrama kana saya mangkat kiai ini iku begitu lagi ngulati jin deleng kiai wis lah kamaning sing bisa warasakan ilah kejabak kiai ki dadi jin begitu ndeleng kiai semono sloyogane ku tangi maning jenggelek ngudak begitu ngudak tekang adepan yang kiai yang ngawak wong mabok ora ngudak gak begitu tekang adepan langsung buat tubruk jerit tobat kiai sabta kulina jalma yen sabta turun pitu kulina lawase jalma manusia turun pitu kita beli bakal ganggu turunan manusia kang ananing kene ulamun sandiwara mokonon kuat iya kan mah dudu sandiwaraan ora iya umpama ya ajak alam ya karo sandiwara umpama kan kin mah ya iya napa salibab kiai sawise sun mangan panganan kang disimpen kiai ndas kula abot kiai matane kunang-kunangan mlakune jlelengan ora kuat nyangganing larane kiai njaluk tulung pengen waras waluya jati temuning waluya jere kiai lamun saliramu bener estu prianggamu pengen waras waluya jati temuning waluya ingsun bakal ngusadani saliramu benjang bakal waras kaya bengen enggak iya akhirnya dijamoni ning kiai begitu dijamoni awake mulai seger maning kiai ya isun jaluk ampun kiai pada isun ampun karo kiai apa kang dadi kepenginen ning kiai kula pengen ngaulaning kiai delengen wa jin be pengen ngaulaning kiai jin be pengen sembayang menusane beli gelem coba bayang jin pengen ngaulaning kiai jare kiai ne ya wis jin saliramu angkat dadi kawulan ingsun saliramu ngerewangi ning pondok pesantren nisun apa kang bisa kula bantu kiai bokat kiai santrine pengen mangan enak engko tak colongaken panggangan ayam iya bakat jin kan nyolong tuku mangsa nglayanana dikahku ya lamun dika dagangan terus sing tuku jin dilayani beli nong duwite nyelonong dewek siapa sing tuku ya dia bakal lihat jinnya biasa nih oli nyolong makanya sampean aja bangga temen duit talukan jin jaluk apa be
oli aja sing jun oli nyolong kan kak. Iya ya wong bengen ke bismillahirrahmanirrahim meja ditutup terus buak terus panganan jelegenok ana gedang ndarani oli sing di oli jin sing endi nyolong. Iya ngono njaluk duit seperti duitnya sing endi nyolong. Duit bener aja kan duit bener lah sinti ya paling sing bank. Duh emang bisa dimit ya bisa baik karena ning bank kan akeh duit sing ora jelas. Lah, ana pegawai bank mati ku awit rekening sing ora jalan ku, Pak. Iya ora kan kah? Ya kasus pegawai BRI kah? Gara-gara rekening dorman kan. Ya, Dika memang sepaham apa aja kan rekening Dika sing ora dinggonggo. Dika nabung ning BRI, lagi harapan oli BLT kah? Aja seling-seling dikane kemana? Ya, tembokin BLT ini kan dicoret di kaki. Begitu BRT dicoret ke kubu nyoret kita lah kubu mau orang melu-melu kunku. Tim BLT nya yang tahu kenapa dicoret. Bisa jadi anak Dika terlibat judi online atau anak Dika mangkat mengeluar negeri, anak Dika jadi pegawai atau suaminya diangkat menjadi pegawai. Kan ada kriteria tertentu aja kubu bayangan sing disalahkan. Oh kita ngomong makanya darannya dibisiki kubukin yakin wah beli kita kok. Iya itu masalah ngeloni kita mah kuwundi bega tak eloni lah emang gampang jadi kubu dikasih ndelengakon enak jadi kubu anu enak priwene maning. Yang bene buktine pengen nyalon maning ya mbu bokat pengen maning ora ya. Lah iya, lah hari kita dewek kita mah 2 tahun marian wis beli bae kita mah dadi pamong ora. Lah apa pegel wae. Apa maning lebih ngadepi galuwong kula mah. Yo di masyarakat kan sering ketemu karo lebih karo kuwu marang-arangan ora ya. Lah iki nemoni kan lebihan teman-teman dah wong mati urusannya karo lebih. Iya, lebih mau naya palang pintu makanya gediarane lebih wong sekabe. Kuno jeng. Wis tekan ndi sik kita kekandak. Oh lagi kandet jin monok-monokaken di kamar. Ya, dadi jin mau matur kesuwun karo kiai. Jare kiai nalikane saliramu pengen ngaulan ning pondok isun, rongokaken. Santri nisun ku repot bak kebengi pada ngaji. Waya esuk kudu sembayang subuh. Pada nimba jadi tek sambat saliramu sedurunge santri pada tangi ning kono isien bak kira-kira subuh iku wis kebek nimba dadi jin kuwen kunggal bengi bak wis mulai 1:30 ku sumure kreat yalah kasapa-sapa grabyak sampai tekang kebek ngendi ya Kang ning tanah Jawa pondok endi gula tanah dewek masa kudu todok-todokaken di kemah enak bae kok sih. Oh iya kiai kana-kana sing ayat sekian surat ini ora kita mau arep todokaken gula tanah dewek kita mah enak temun ayat sekian kon ini diwiyake lebakun bae bakal gula tanah se-Qur'an diwacani kabeh. Mula iya kalau surat ini ayat sekian tempatnya di pojok kanan atas biang enak temen kos ora todokaken bae gula tanah dewek. Anak itu terjadi di tanah Jawa. Pondoknya terkenal se-Indonesia pondok pun. Sing ngangsu jin. Bakal jam 2 jam 1:30 kuis grabak grubuk. Sekini cek kan masih. Ya wis langka. Ngapa diganti sanyo? Pensiun jin kune kuman. Ya kan teknologinya berbeda. Dulu belum ada sanyo, santri kengelan ngisi banyu sekian banyu full terus. Kenapa? Wis karuan sanyo di otomatis bakal blarat sanone cur kebek ceklak. Teknologi jin wis jin Maria siraku. Kenapa? Ning kene wisanya sanyo dadi sirake wis kalah karo sanyo. Iya ya itu kan teknologi orang dulu. Teknologi orang sekarang beda lagi.
lagi. Apa tidak ada yang bisa itu? Masih akeh sing bisa mekono. Ya mong kan wis ora aneh. Lu kenapa? Karena wong sakti pada akhirnya bakal kalah karo wong pinter. Masa aja kan serap sakti mandraguna serap kalah karo wong pinter. Wong sakti bisa mabur gak dewekan bak wong santri. Serap ngajak rabine rada kengelan serap. Bener beli ngapa maning rabine lemu, wadah ayo bisa mabur beli lah tapi wong pinter bisa mabur bisa nggak warabine aja rabine setangga mubeng bisa ke gawa. Kenapa? Karena gawene pesawat. Kalah beli wong sakti ini kalah. Jadi wong sakti pada akhirnya kalah karo wong pinter. Jadi aja pengen sakti di gawa sing pinter sakti ya kalah. Lah wong sakti mah kang wonge dodok bae ning kene ge bisa kanda aja karo wong Jakarta telepati karo wong kali bakal wong pinter beli kudu tapa mekononku. Duh bisa mekonon ke 40 dina wiridane ku. Weru kita ke carane mang lakonane temen gua. Lah ya ngapain tapa-tapa 40 dina pengen kanda karo wong Jakarta. Sekalian beli kudu tapa tuku HP sing bener, nomere ya aktif, terus GPRS-nya jalan, WA-ne bukan. Aja wong siji, wong 10. Telekonferen ndongol kabeh congore kuwi. Dadi kudu sakti beli ora kudu sakti. Kenapa? Wong sakti kalah karo wong pinter. Wong sakti bisa mbelani kuwu. Wah, tungane mungkin angger kalah bakal sijine ahli dalam ilmu politik. Buktine porot mau kan enggak ada prediksi dadi. Lho ya saking jagone lakine bae dalam bidang ilmu politik. Priwen carane. Loh, kesaktian dukun pada akhirnya kalah dengan kecerdasan manusia. Dukune jeung ngerakaken jin sing nyocok wong Tegal Girang dudut jin. Dika mangaco yo ngan gailo keku. Dukun kun mah bisa nekakaken jin-jine nyocoki ya karena lagi calon presiden kok. Jin dikerakakan kabeh. Angger kalah pasukan jin ku sirah. Kalah beli. Ya kenapa kalah? Sing nyocok wong dudut jin. Lah makanya tetap makanya Kanjeng Nabi didik umatnya tidak untuk menjadi orang yang sakti. Makanya sakti bukan standaritas kebenaran. Apa perangsane bakal sakti bener durung tentu. Fir'aun gak sakti. Lah ora mati-mati berarti kan sakti. Ya sakti kan wong blesak beli gelem. Fir'aun itu sakti wah. Namrud sakti juga. Wong pengen mengilaka sing beli sakti. Ya karena memang teknologinya seperti itu. Maka wong dadi raja ya kudu sakti. Beli sakti ya mau darngulu ukurannya. Bisanya menguasai semua orang karena semua orang tunduk. Ya kan? Brahma Kumbara bisa jadi raja nggak duwe ajian serat jiwa. Serat jiwanya kalah ngetokna ajian lampa lumpuh. Wah. Wang ya pamaning angling dharma dampingane ana Suliwa ana iya beliau ana ya. Lah ya iya. Jadi wong bengen sakti. Tapi pada akhirnya wong sakti kalah karo wong pinter. Maka Nabi Muhammad orang didik umatnya kongkon dadi sakti, tapi didik umatnya kongkon dadi bener. Pinter ora bener pada bae ruwet. Lah kenapa ya makanya aja gerek ngaku pinter lamun uripe durung bener. Kenapa? Karena endok pada bunter tapi bak endok bungker mambune. Jadi kanjeng Nabi didik umatnya supaya dadi wong bener. Kang kaya ngapa wong bener ku kang anut kang nurut datang perintahe Allah Subhanahu wa taala. Apa perintahe Allah Subhanahu wa taala? Jelas wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ai lempeng bae dikane kamanik
Kita ning kene tiwas tekelik-kelik jawabe Allah. Bahkan ning kene ne giul, ku giul maning si jawabe ku. Lah kita ne tekun Allah mangkene giul. Ulangi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Oh, sedep orang kono mah. Ya, wa ma khalaqtul jinna wal insa pisan-pisan jari Gusti Allah. Isun ora bakal gawe bangsane jin, bangsane manusia ilah kejaba kongkon sujud dateng isun jari Gusti Allah, kongkon ibadah maring Gusti. Makane Kanjeng Nabi dewek begitu lahir ning alam dunia, apa yang dilakukan Kanjeng Nabi? Sujud. Nembe jebral kewi sujud Kanjeng Nabi. Njare siapa? Ya kan gal sore Jumat diwaca wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayyadaihi alal ardi rafi'ar ra'sahu ila sama'il aliyah mu'miyam bidzalika raf'i ila sudadihi wa ula wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah wa annahul habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya wa barozalan dilahirakan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad. Priwen lahire begitu ndongol enda setangan loro metu langsung nempel ning lemah. Wa di ayyadaihi alal ardi naro tangan lorone ning lemah blak terus sujud jelek. Nembe lahir wis bisa sujud. Dadi Kanjeng Nabi masih bayi gawe sujud. Ning jagate kita kiana bayi 50 tahun durung sujud-sujud. Kanda bayi kita makin. Dika aja tersinggung, dudu bayi orang dika mah. Dudu kita mah kanda bayi gini. Lah iya bayiane Kanjeng Nabi masih bayi wis bisa sujud. Ning jagate kita bayi 50 tahun dorong sujud si bayiku. Lah ya iya makane sawi se sujud nembe rafi ar-ra'sahu ila sama'il alias sawise sujud nembe Kanjeng Nabi ndengak mumiyam bidzalika raf'i ila sudadihi wa ula menunjukkan dengake Kanjeng Nabi iku bakal dhuwur derajate wa musyiran ila rifati qadrihi wa musyiran dan menunjukkan ila rifati qadrihi maring dhuwure kudrah derajate Kanjeng Nabi ala sairil bariyah di atas seluruh makhluk sealam dunia luwih dhuwur Kanjeng Nabi. Kenapa Kanjeng Nabi derajatnya dhuwur? Karena sujud. Sampeyan bakal pengen nanjak, pengen dhuwur sujud dah. Bakal beli sujud, paling disungsebaken di konene. Wong bakal beli gelem nyungsep konene disungsebaken. Dadi bakal pengen munjuk ya kudu sujud. Loh, Kanjeng Nabi dari sujudnya itu sampai beliau mendapatkan gelar langsung dari Allah. Jadi Kanjeng Nabi dipai gelar langsung sing Gusti Allah. Apa gelar langsung dari Allah? Salah satunya itu sebagai hamba Allah. Dudu hamba Allah itu gelar hebat asli ini mah. Loh, ya hari Kanjeng Nabi mah gelar hamba Allah ku langsung sing Gusti. Jadi Kanjeng Nabi dinyatakan sebagai hamba Allah jare siapa? Jare Gusti. Yari kita mengaku jadi hamba Allah kok digelari siapa maunya? Ngaku dewek. Ai dadi oli gelar dewek. Hamba Allah oli gelar dewek. Iya ora kita mau sering-sering ya saya kan sebagai hamba Allah. Jare siapa sirah hamba Allah kok dipai gelar ning sapa? Ya anu jekang ngoling gelar dewek paingan pada geger ijazah palsu ke gelar dewek pada loket. Iya jadi hamba Allah ngoling gelar
Paingan dadi bakoling gelar dewek mah bisa digulung dewek ya. Iya dadi waya butuh ya digelar bak beli kanggo ya dikukut. Ya kan wis biasa mau kononku. Dari siapa aja? Hamba Allah. Berarti beliake nyumbangnya kok. Iya beli. Serap maka catatan sumbangan hamba Allah mang sadua sing 50 serap ditene. Iya. 50, 20, 30 hamba Allah. Weru jak bakal pengumuman sandiwara ngunjung ning kene sih kana. Sandiwara ora labu-labu ngenteni kuwen we wartiem 30.000. Warsa 100.000. Kadminah 30.000. Hamba Allah 10.000. Jadi ngaku dadi hamba Allah ku bakal nyumbange sedidik. Lamun akeh hamba Allah dudu. Lamun dikana acara muludan nyumbang 3 juta, ayo tulis hamba Allah. Oh, seket siapa aja hamba Allah. Geletak 3 juta. Siapa? Kaji, tulis kaji. Masa 3 juta hamba Allah orang tulis kaji. Ya jadi ya hamba Allah kuya ya date gelar rolling gelar dewek kotor kokun mah ya. Kanjeng Nabi masing Gusti Allah gelar. Ora kegelar kan mah. Dikasih tuman kegelar mah. Wah ya butuh digelar, wah ya anu dikukut dewek dadi digelar dewek digulung. Iya dadi hamba Allah karepe nang jujure yang mungkin. Ora tede ngaling-aling ya. Lah iya kita meblak-blakan bae je kandak ya wis alhamdulillah. Lah makane Kanjeng Nabi kenapa derajatnya tinggi diangkat oleh Allah? Ya karena sujud mau. Makane bakal wong pengen munjuk derajate, pengen diangkat dening Allah Subhanahu wa taala, pengen parek karo Gusti Allah. Carane sujud. Wasjud waqtarib. Sujuda engkau bakal keparak karo Allah Subhanahu wa taala. Wong bakal wis keparak karo Gusti Allah insyaallah. Ngajokaken permasalahan ki beli suwe. Lho kenapa? Ya parak mau. Ngajokaken proposal meng bupati. Kubukin gelis ACC. Napa yang rewangi dah maune kok. Sing bling rewangi ya suwe ACC ne ketika kenang apa dongane ora di ACC dudu tim sukses Allah di kamau. Yesok bae kenapa doamu lambat untuk dikabul? Lah kekasih Allah ya bisa jadi cepat doanya dikabul oleh Allah Subhanahu. Ya kenapa? Yang mau ne weru Gusti Allah yakin sing tangi bengi bae. Makanya begitu dongol proposal wis tulisan abang mangsa wurunga ACC. Dika mah ketumpuk proposalnya dika kok. Mbu hilang bu apa proposal kun. Lah ya kenapa yang dikane dudu tim suksesnya Allah Subhanahu wa taala sujud arang-arangan. Mbayang beli. Mbak waya lagi butuh ya temenan godok gede godok puasa mangan cengkaru ku 40 dina dika yakin gua waktu kuwenku. Tempo sugi marian sira bocah kun. Apa beli aja pendelek uang di kandai menang lo ana wong iki teka bengi iki kusi kita ngomong makanan menengah weruh kader potongan-potongan kunku iya dadi Gusti Allah ku didadaki bae bocah kun mah dadi jangan makane kula lan panjenengan sampe ayo belajar sujud yo yang Tegal wis yakin kita mah bakal Tegal girang wong sujud kabeh kinki. Ini mau masih tak cek maning yang buku wong Tegal. Oh ternyata masih 100% Islam ini kene. Islam kabeh wong Tegal gitu. Alhamdulillah. Wong ya Islam go jembu jekang katu sarep KTP arep penduli bakal KTP ini Islam berarti lok sujud. Ya, ngandel be karo Gusti Allah. Pasti ngandel. Yakin akidah paling kuat ning jagat Dermayu termasuk Tegal Girang. Beli ngarah kongkon roba beli kat mengantar surok. Semene wong pirang-pirange. Takonana surok siji-siji. Ana beli sing duwe cita-cita marian Islam. Encang ngacu ngawa dikake. Ana beli sing pengen pensiun lah yang ngemari dadi wong Islam angel kok ana beli. Laka. Berarti hebat beli. Hebat.
Ya sekalipun sembayang beli, puasa beli. Bokat beli ngandel serok takonana. Sing karepe dewek ki sembayang beli. Puasa nggal dina ki bakal beli adu jago mabok. Main adu jago. Tapi serok senajana kaya konon bokat beli ngandel serok bisikanan sang menia serok padri sirak Islam ora peta ora apa katerga. Sembayang beli, puasa nggal dina mabok bae main bae. Terus wis siraku Maria bae Islame serok pak kebeli ngajak gulek jare siapa serok. Wis bagian orang priwen-priwen gereang ki masih agama hebat beli. Ning lebakuan Pak. Kari diente dibencang kapan nelingi bocah ini. Kenapa? Karena sing aran manusia kecenderungan dirinya itu dia akan mencari kebenaran. Kita ngomong makenen kon nenekku, oh cek kiai kin mah oli je main ka sira. Mabok aduh sesek nganingrang kieu. Dume kita yang ngomong mau konon yung tetep bae Pak. Mabok-mabokan minuman keras itu haram, judi itu kudu dijeblak-jeblakaken bae ka. Yung aja maning kiai, aja maning ustad, santri, serok takon sing maine go. Orang aku bener ora apa ngana. Sakane bakal dodok. Terus nggo peki kartu terus menteleng. Iya ora kan ya. Arep buangku mikir dikit beli. Mikir kan sakane ke kartu di meki kabeh kah. Endi sing dibuang? Lamun buang nenem. Masih urip nenem ning kate 3 4 5. 7 8 ki durung dongol kinu. Iya kan? Lah ya iya. Sing gapliane buang nenem, balak nenem metu ki kinu. Dihitung tek-tek nenem kari metu 4 berarti kari 3 maning ning dhuwur kene. Ah ya iya ora ya. Lah ya hajar di 6 baring gopeki kunci kita. Mikir beli waktu kun. Mikir, semono wis mikir temenane yang angger ketiteni. Begitu plek ada salah. Bener beli? Iya. Teplak maning salah. Ya kita sing kanane kowe enak ora nyeletuke ya sing ngawit dodok besirak kuwi salah kunku. Beli lagi buang salah aku. Sing ngawit njelegenak ning kono kuwi salah kunku. Iya tapi kesalahan itu nanti Allah bisa ngampura dosa kuan. Syaratnya sujud. Duh kenapa? Menusa kula kasih orang lakoni salah, aku pasti salah. Makanya aja sok ngerasa hebat. Terus mblesak-blesakaken wong sejen yang bisane sampean hebat ku karena ana wong sing ora hebat. Kenapa sampean dadi wong pinter? Karena bature goblok-goblok. Surok bature pinter-pinter bisa jadi sira sing goblok dhewekan. Bener ora? Oh, kun dadi kiai. Kenapa bisa dadi kiai ngimami masjid? Ya karena ana sing goblok dadi makmum. Lamun lakas sing goblok arep ngimami siapa? Makanya enggak ada orang hebat tanpa orang yang tidak hebat. Makanya aja lo ngerasa hebat dhewekan, beli bisa. Hasan Wahyudin kiai hebat seramai enak. Ya ke wong, Pak. Lah ka wong kita njerit-njerit mingkene, apa beli diarani wong edan kita. Jadi enggak ada orang hebat sendirian dan itu yang ditanamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sujud membina kesatuan dan persatuan bahwa kita manusia setara di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Laka kang kalah kacek, laka kang pilih tanding, semuanya sama di hadapan Allah. Mana aja macam-macam kita suargane siapa? Ya tapi kan memabok bae main bae neraka mang suruh. Sira gampang temen nyupatani wong. Ya Allah itu syadidul iqab. Allah punya sifat syadidul iqab. Tapi jangan lupa Allah juga punya sifat Ghafurur Rahim. Bisa bae bocah kun sing mabok bae main bae kari matine bae insap terus dipangapura kabeh dosane ning Gusti Allah. Mungkin beli. Begitu dosa dipangapura kabeh ning Gusti Allah, surga ta neraka? Aja protes dikok. Ya kune je enak temen kok. Ora peta ora apa uripe ketemu ya sirane melu-melu apa? Loh, yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Gusti Allah bisa bae mangapura. Siapa? Ya siapa bae sing dipengeni Gusti Allah.
Wa yu'adzibu may yasha. Bisa saja Allah memberikan azab kepada siapa? Ya sekarepe Gusti Allah. Ora tebang pilih Gusti Allah. Ya kenapa? Ya karena Allah butuh wacana untuk membentuk mempertontonkan tentang jalalnya, tentang rahmannya, tentang rahimnya, tentang jabarnya, tentang maliknya, al-kudusnya, al-salamnya, al-muhaimnya. 99 itu Allah perlu gambaran dalam kehidupan. Untuk apa? Bukan untuk Allah, tapi untuk kita manusia. Gusti Allah iku maha kuasa, sing aran masa kuasa, gawe apa baik bisa beli Gusti Allah gawe penyakit, bisa. Akhirnya begitu Gusti Allah gawe penyakit lara untu, umpama supaya wong Tegal girang weruh yen lara untu iku blenak, maka Gusti Allah butuh uwong sing lara bener. Lamun laka wong sing lara untu weruh beli lara untu ku blenak. Ora. Akhirnya karena Gusti Allah perlu untuk mempertontonkan kekuasaannya, makanya sampeyan sing laraki jare dhewek mah oli dadi manusia pilihane Gusti Allah. Da akeh sejene kenang apa dika sing lara. Ya lamun mikire makonon berarti wong hebat dudu sing kenang penyakitku. Wong hebat dudu. Hebat aja diomong adab dika mak. Aduh. Penyakit makonon ku adab jak kono siram aku. Ya kualat jakun. Ilo beli ilo kayak mau beli ngomong kualat, setengah kualat warnanya kemandin jakun. Ya iya, jadi Allah untuk mempertontonkan kekuasaannya, Allah juga butuh makhluk supaya makhluk lain itu tahu Gusti Allah duwe kuasa gawe penyakit. Terus priwen bisa weruh tentang penyakit pun tanpa dipilih manusia untuk mempertontonkan penyakit itu. Oh jadi jangan makane jembarakan pikirannya. Aja nyala-nyalakaken galuwong, ana wong sing arep dipangapurang Gusti Allah beli terima siram. Langsung sembayang bae durung tentu manjing swarga pun mabok bae swarga. Isira mah pengen dewekan bae yang mang swarga ku. Ya yari kita melus temen. Yang kuasane Gusti Allah je. Kita manjing tak beli ambu. Makane aja belagah, aja sobut ning alam dunia. Engko belagae bakal wis tekang kana, wis jelas swarga. Lagi dodok, bahkan ning kene. Hati-hati. Bukan sing dipoyoki mancing yang ngulut dikasih kari. Kok dielet-elet dedel warga yang mah. Sudah maturung. Nah, makanya aja belaga-belaga temen nih kan. Bo, katakan anak kualik gua. Bisa jadi sing ngaji pada mancing suarga sing ning dhuwur panggung pun ning endi. Mungkin enggak? Ya itulah Allah Subhanahu wa taala. Makanya aja pede-pede banget urip. Pede boleh, tapi ya jangan PDOD. Maksudnya ya percaya diri overdosis. Akhirnya wong salah kabeh sing paling bener kita. Ya kun bibite manusa ora bener. Loh, lah baka wong bener iku wong bengen selalu ngelingaken kongkon gantung ning ngarep lawang kupat lepat tang-tang angin. Wong sing bener ku kupat ngaku lepat, baka wong ngakui kesalahan berarti harapan bener. Bahkan wong ngakune bener bae, yakin bibitane wong ora bener. Sama wong ora ngerti, wong ora bisa, bener. Ya sing paling pinter wong rada edan nih loh. Sok diteni. Baka asli wong pinter. Ya, baka asli wong pinter. Ya mangsa ngara geger-geger. Loh, ya ngapain sih digeger-gegeraken? Wong ibu kowo, kita beli kudu ngomong weru kabeh kun kuwu. Lah iya, sing ngancil-ngancil kan sing pengen dadi kuwu kun. Lah iya, kalau asli orang pinter, engkau gak digulatin ning wong. Ora susah ngiklan. Wong terkenal pasang iklan. Ya kan bisa mengobati berbagai macam penyakit. Bang wis pasang iklan berarti orang payu.
Loh, lha bakal lais yang ngapain diiklanaken? Lah ya iya, bakal kiai hebat, dukun hebat. Ora kudu mider, bakana dukun mider tekang Tegal Girang berarti beli payung kanane. Krungu. Sisir mau beli kelingan karo bapak dam yongan ka. Ya bapak dam kang gulati tukang palak. Tukang palak hebat beli. Hebat kita iki tukang palak sing terkenal 7 kecamatan. Iya ora kan ya. Mung dilalah dinakien orang nerima pasien dadi mider lah. Lah sing mider-mider kula ka pasiene kan. Lha iya sing akeh pasiene beli kudu mider. Ndodokan ning omah ditekani dewek makanya enggak perlu ngiklan kesana kemari. Bakal wis dibuka dening Allah Subhanahu wa taala, enggak ada yang bisa menutup. Tadi kan supaya dibuka sujudan. Iya tapi yang Tegal Girang sujud kabeh. Alhamdulillah bujo sujud sing sujud kabeh. Mung durung jejeg mung kader. Yang Islam kabeh jeneng kene iki. Ya adapun jejeg tak yakikun kan realita yang nyatane akeh sing mengkono ya angel kandhane. Ya hari kita memaklum bae Tegal Girang ado sing Mekah. Ya dika bae gawa banyu sing sumur mengumah yakin wutu tanah kocerete yung parak bisa koceret apa maning kinado bayangin Mekah sing kene meng Jakarta nih 6 jam sing Jakarta mudun mengjeda numpak kapal Saudi Airline 9 jam wa dadi bulak balik 30 jam di kaki kongkon jebli belaratan Islam. Yari sing kanane mah jejeg Islam ku dipai Quran ku sing kanane mah 30 juz 114 surat sing kanane mah 6.600 sekian ayat tapi begitu tekan Tegal Girang yang boyong kari Yasine bae sing diwaca kuning kene mah ya bener ya serak ning Tegal Girang baka ziarah kubur sing diwaca apa Yasin bengi Jumat sing diwaca Yasin ana wong lara diwacakaken Yasin barang sing larane sekarat dihajar Yasin sampai tekang gletak sing larane kamati diwacakaken delengen awit urip tekang bodar diyasini bae kok lah kata surat sejenek sing kanane yang jejeg Quranku iya kan ya tapi ya kuanane mekonon gak kuan ku sing bisa maca Qurane sing beli bisa ya paling keduman kulhune bae katur ngwaca maning kulhu anda tanggane mati kumpul sing diwaca kulhu barita ning perapatan tahlil sing diwaca kulhu dundang ning kuwu sedekah bumi sing diwaca kulhu mapak sri sing diwaca delengen 114 surat kulhu bae sing diwaca ora nanjak-nanjak sing kanane mah jejeg 114 surat ya mung priwen yo ngoliye kulhu iya gak kepokoh gelem waca kulhuku baka ana berkate maksud serok diteni nggal dinane dikang waca kulhu ning omah ping pira ya wis berarti kulhu cak berkat dikak yang butine gelem waca kulhu baka oli ya semono gawis alhamdulillah masih bisa waca kulhu setegal Girang sok gulati sing paling goblok bisa hebat beli berarti hebat ya siapa tahu kongkon maca surat Al-Ikhlas mau beli bisa bocokon wah surat Al-Ikhlas bisa beli justru kita di dudu di kaku apale apa kita mah bisa nega kulhu justru Al-Ikhlas beli bisa kulhu nih wapal nih alhamdulillah ya sing kanane mah jejeg kabeh wong Islam sing kanane dikongkon nglakoni salat baka sing kanane sedina sawengi kuping 5 sing kanane makene subuh zuhur asar maghrib isya tapi begitu tekan kene ya mboyongane sing kedumane setahun sepisan sembayang ngono ya ana ora ning kene ciake jadi kamar
Wis meneng aja pendelak-pendelik uang dolo. Jadi kamu kasih konon. Uang sing kune wani ngenderek. Dikane nggelateni. Meneng kader ketenger potongan kunku. Ya, anak sing kedumane seminggu sepisan sembayang. Baka juma bendongol bocah kun. Anak singgal dina ketika Pak. Magribe bae. Gak kunku kepokong ngater anake ngaji kunku. Isai mampu ngenti bocah kun. Ya, alhamdulillah. Jadi sing jelas kula lan panjenengan sami betapa enake dadi wong Islam. Sembayang beli kudunggal jam. Sedina wis ping 5 be wis serang menjaluk padu ping 5 be. Kok bakal subuh ya wis loro be aja 5-5an ora bener tiga yakin. Iya, bakal sembayang subuh wis loro bae aja ditambah-tambah. Zuhur papat, asar papat, maghrib bokat dika pegel telu bae wis. Engko wayahe isya papat. Wis semono enake dika. Wayahe Jumaan seminggu ku sepisan bae. Wis bakal dina Juma bae wa. Aja dika Selasa Jumaan sepi masjid. Ya iya, jadi ning Islam beli kudu akeh, sedina sawengi cukup ping 5. Beli bisa je Kang 5 dalam kaidahnya. Priwen je Kang? Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Endi sing ora bisa dikerjakaken kabeh ya aja ditinggal kabeh. 5 ki beli bisa kabeh. Wis milih bedikit siji bedikit. Ya bokat subuhe yo yang masih ngantuk cokang subuh mah. Zuhur ya lagi repot-repot deh. Selipe jalan kita mah. Luhur waya selipe jalan. Asar ya durung prakat sekang gabai durung pada mancing kabeh menire durung tak pisai. Maghrib. Bokat je maghrib. Oli je Kang sembayang maghrib bae. Sapa sing blolihi sedang? Oh, kita ngomong makenen koji. Oli je Kang maghrib bebek dugal rang kia. Yari kita ma oli sote sing mau ne bating ngilap gini wa. Hari wis jejeg mayajab gawa aja. Kin masing mau ne ora-ora canka. Lumayan maghrib bedikit. Engko gak tambah suwe nambah isae. Engko tambah mah. Sing ngarane wong belajar kulon-lonan. Beli kudu jejeg. Sakane baka sampeyan duwe keniatan aja ngenteni engko. Kita pengen umroh, umpene kita ne masih kesuwen kratak dikit. Ya iya kaya wong kene mangkat karo kita kang wis ayo berangkat. Tekan kana sing penting mubeng wis. Jampine rep sirep, jampine reang apa jare wong ning ngarep mulai. Lah ya iya. Oh, kok nene yang kok akan diburuki ki syaratnya mengkenen niatnya mengkenen kader niat ning bismillahirrahmanirrahim iya ora siapa kader barengan niatnya waya jelek awas ki wa oh nene ki beli kena mengkenen kok si payah banget sekarang kita gak telur kukur jadi alhamdulillah jadi gulang gal tahun mangkat tahun mau nawang lorongan kene bos selip angkat bareng karo kula tekan kana bakal sampeyan duwe keniatan baik jangan tunda-tunda niatmu maka sampeyan pengen sembayang wis sekali kerutuk memang masjid kun marep sembayang bako si pikiran ya Allah orang pengen sembayang ku jekang masih mabok bae jurang mas orang sembayang masih mabok masih main terus perang sare bakal wong sembayang kuku mainnya kudu mari dikit mabok kesuwen modar dikit jirane tete bakal wis pengen wis kali kerutuk aja ngenteni bener dikit kesuwen masih mabok bae aku je oli siapa sing bloli dadi mabok oli kamplang pisan ki suwe-suwene Mas mabok oli priwene maksudnya itu dua hal yang berbeda ibadah sing arane salat itu identitas. Adapun mabok, main dan lain sebagainya itu judulnya kemaksiatan. Ibaratnya ini identitas sebagai warga negara, ini pelanggaran warga negara. Identitas Tegal Girang apa kakak karo KTP
bener wis duwe kakak duwe KTP motoran mengdermayu beli nganggo helm tangkep polisi beli dicoret beli KTP nih dicoret beli Anda masih menjadi penduduk Tegal Girang tapi Anda melanggar peraturan lalu lintas. Anda sebagai hamba Allah tapi sira melanggar karena wis mabok wis main kini ya kari lanjut baik kun loh apa nih ya sujud melanjut mabok ya kun mau urusan ira karo Gusti Allah oli diwaraja maksa kita ngomong oli sih cah Beriwin baiknya saya akan tetap menyatakan judi itu haram sampai kapanpun. Riba itu haram. Bang riba beli embu. Embu aja Kang. Ya kan membungakan uang itu kan riba. Pelajari dulu ilmunya. Riba itu penambahan, pembungaan atau bagaimana? Ya pokoknya bakal utang sejuta nyaure sejuta luwi gak arane riba. Ya sira utang ning kita waktu tahun 2005 utang sejuta terus sekian nyaure sejuta maning kampleng bisa ngenak emang ya mau sejuta ya kita nyaure sejuta maning karena riba itu haram. Iya ribaku haram tapi sing haram ku beri riba bae goblok gak haram pada bae. Ya kan itu kan utangnya wedus loro waktu kun wedus loro kurangane 2 juta pengen sekian lamun nyaure sejuta maning oli cemper yang kimbung bengen wedus masa iya wedus loro disauri cempen cang mikir beli halo lu nah makanya umat harus dijadikan orang yang cerdas supaya aja gampang nyala-nyala kaken dikit mikir dikit supaya bakal wong mikir selamat ya sembayang karo masjid ulun ti oi sembayang karo masjid ulun ti ulo sembayang ulo masjid rebutan ora kono jawab kok ayo ulo sembayang apa ulo masjid ulo sembayang ulo sembayang atau ulo masjid ulo masjid bener aja Kang ya salah kabeh salah kabeh jadi sing bener ya kenapa salah kabeh karena dikejawab beli mikir ulu sembayang atau ulu masjid ya takona dikit ning ngendi bahkan ning Tegal Girang ulu sembayang bahkan ning Mekah ya ulu masjid sedurunge perintah sembayang masjid dewi sana halo tidak makan nih aja gerek jawab sing jelas dikit ya wong sembayang je imamnya masih udut aja beli kena haram je makmum ning imam sing masih udut bener je ya bener aja maning kun masih udut nganggo sarung be salah sembayang ya arep nggo sarung arepan beli ya mau sedurunge sembayang masa Allahu Akbar nganggo sarung dikane maneh ya sakane sing jelas dikit kadang-kadang wong durung jelas langsung jawab perjelas dulu ya lah ya iya mbayang imamnya nganggo kupluk ora sah ya bener ora sah ya imamnya wong masa kupluk ya makanya yang jelas dulu nah nggak bisa nih jelas ayo kita mikir dan Islam didik pula lan panjenengan sami untuk menjadi manusia-manusia yang berpikir makanya Kanjeng Nabi diangkat derajatnya di atas seluruh makhluk kuncinya sing sujud wa annahul habibul ladzi hasunat tibauhu wa sajaya wa annahu lan satuhune Kanjeng Nabi Muhammad al habib itu adalah kekasih Gusti Allah. Oke, bakal pengen wuru habib sing asli ya Nabi Muhammad kekasih Gusti habib sing sekian embung palsu di Kang aja lancang dan bakal beli baru embu enak jawaban embuku selamat tiga kuat habib itu turunan palsu menengah boka tanah sing asli aja dicebak rata boka tanah sing asli kualat cerah ya iya
Ya jadi anahu satuhune kanjeng Nabi Muhammad Al Habib kekasih Allah Subhanahu annahul habibul ladzi hasunat tibauhu wa sajayah yang bagi tabiatnya. Tabiatku apa? Perilaku kesehariannya. Wa sajaya lan tindak tanduke. Kenapa bisa jadi hebat seperti itu? Itu semuanya diawali dari sujud. Makanya begitu sampean duwe keniatan aja di ende. Ayo gage jalanakan. Kita pengen niat pengen umrah, wis ayo daftar maning karo kita miyang maning. Ya, bokat pengen miyang karo kula kapan jakang sampean miyange kula miyang umrah iku bakal bulan Sura. Wong kajian balik kita mangkat. Bari masih ana mampu-mampu kaji ning kanane kok. Iya, jadi wong kaji balik kita mangkat. Jadi kula tek jadwalakannya setiap bulan Sura. Sebenarnya mah kula ku bulan kiyen bega mangkat sebenarnya ngomong asu. Apa sih jakang wong-wong pada pengen mangkat kita memelas wong-wong Tegal Girange masalah meloro jadwal ning kene aku. Iya dina kiyen karo emben. Mau jare panitia wis jakang aja balik maning ngarang nginep yang endi rang. Ya terus ya kaya atuh ika. Ya kok gampang bengi Selasa bengi Rebo. Udah bakal bengi Selasa mah kula ning omah dhewe. Ya Senin malam Selasa kula duwe pengajian rutin ning omah. Ya tukang shooting mangger kun-kuniku tukang shooting Pak. Iya mulak bokat kita mau sing ngarep nyoting wong endi. Tembo dong lah tukang syuting riang ora tak bayar yang bengikin Mas. Ya kenapa ya ana panitia dhewe kok ora tak kongkon ora apa nyoting kisu. Iya, jadi jakang jadi baka kula bengi Selasa kula standby ning omah. Kajian rutin tafsir Al-Ibriz. Ya bokat beli kekejar zamane wis karo dolang ben ning YouTube. Channel UAB TV. Tukang syuting ya tukang syuting. Tukang syuting terkenal di mana-mana aku mah. Wis paling hebat tukang syuting top senior. Iya mung nasib sing beli kaberan maksudnya. Ya, jadi balik maning bakal duwe keniatan bagus aja di ende kian Ibu Wastia harapan mangkat umroh sukiki jaluk pendongane wong kene. Ya, Ibu Wastia ke wong kene ora? Ya, iya ayo didongakaken muga-muga ya kan selamat ning perjalanane ya kan jalanakan ibadah maring Allah Subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa la hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim hadrati jami'a awliya'i ta'ala syarikil ardi la magharibiha fi barri wa bahri wa jibali wa turi Sultanul Aula'il Jawi Syekh Syarif Hidayatullah Kanjeng Sultan Al-Mahmud Al-Hadi Hadrati Sultanul Aula'il Baghdadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Hadrati Mahmud Kalis Ibu Wastia Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la takhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wa amtazul yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri
wa bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami nuju keparak kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Kurang langkunge saking kula nyuwun agungenipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang bisa kabur.